Angel bakal ngomong wong karo wong beli sekolahku. Heh, bakasan bayaran masa bulan misalnya 5 juta 10 bulan pira. Apa kaitane karo wong lanang karo dedemenanku? Ya ora nyambung, ngacok kudu sirama. Mimiku ngerti beli sih, Mi. Ya mbung ngerti mbuk beli. Mini-mini. Semene parek ya masih. Kok kon mene bak kai sinen barang. Sirep ngomong apa sih? Duitnya kuntok. Yayang je, demenannya kulaku Mi. Undangnya ku Yayang. Entokin nang siapa? Nang demenannya kula. Transfer je sayang. Kuniku arane ku. Demenannya sirane arane Yayang. Ya panggilan manis ku Mimi. Panggilan mesra aku. Oh. Yaya. Bukat kita marane Yaya. Beli burung aja. Dudu Yaya pun aja indah-indahnya mah ngerayu. Lamun sandiwara mah dirayu. Dalam sandiwara tapi. Tanggane kita mah iring kene ribut bae yakin. Sirane ku ninggangnya mah diundangnya ku Yaya. Terus? Terus ku, konen je bakal balik je. Tuku wedus. Pertama ku tuku wedus ku Numi. Cih, siapa aneku? Ya demenannya Kurniaku. Kirim je Yayang je kone tuku wedus je. Wedus ku regane 2 juta gak oli nok. Sirane kirimnya pira. Kirimnya ku 10 juta. Wedus 10 juta. Lamunan 2 jutaan bae gak 5. 10 tahun anak-anak berarti gini ku anak 20 mah wedus ya. Terus ngomong maning, telepon maning. Halo je sayang, nun sun aa. Barangan ku kirim maning je. Sirane gampang teklok ke, padahal disayang-sayang be teklok. Duh, ya ampun kita mah bocak ku. Ngomong maning ku, sekin lagi proyek kan Mimi. Hah? Melu kerja ning proyek je. Aane ku je Yayang. Ninggangnya mah si setan lanangnya ku Yayang terus ngundangnya ku. Ya iya anak ke kita neteklek. Terus sirane kiriman yang konon. Pertama ku jerong puluh dikit. Ya wisen, engkau sen aa sen sukiki baik. Ima seno duitnya ku di ngebang. Kirim 20 juta Mimi. Wis 30 juta konon nok gunduk kun bega. Terus masih anak maning, sing gede maning apa maning? Ya kun, 20 maning. Nok je, Yayang je, anu je, proyekannya bangkrut je. Kita nih jen jaluk maning modal, pira sun aa. Wow, anter ee. Mimi mah jorok. Jeleh tamah. Orang kaya mbok iku teh, ninggang emang. Kita mah ning wong lanang ku beli kaya konon. Agi apa mah wong wadon torong. Kita mah mulane gak dari rang darong 10 tahun gak tak jorakan baik. Ninggang emang tanggane kita kirame baik wong e ora ke gak rame baik. Rongo kena Kurnia. Dadi sira ku ninggang emang molah ning Taiwan ning kanang luar negeriku. Kenang di yayang yeyeng baku ninggangnya masih raku. Duitnya langka kan untuk kenang si sayangku. Entok Mi. Da ilaha illallah. 20 bega ping papat kuno Mi. 20 ping papat ku 80 kuno Kurnia. La ilaha illallah. Waktu wama kosian. Kurang mangan, kurang belanja kan tet baik. Saking pengen anak pada kayak batur. Hari-hari jisira maka ya konon ketipu bapak kuno. Bocah lanang ibu centi. Jare ngomong emak. Bocah walantara aja mi dermayu kami. Oh, wanantara. Asalnya kilan ning Taiwan ya beli warumi wong. Kena dermayu kuadora mi luas rami. Jare ma wong kono. Jare ma anak ewa kaji jakunu mi. Demenannya kulaku mi. Arep anakan kaji, arep anakan Belanda. Los-los temen hari kayak konon manipu. Terus indahnya sirane arep meneng bae konon. Kuniku, Kurnia ku arep ngomong karo Mimi. Mimi sun arep jaluk izin, kulane arep mengwalantara. Ana lanange arane sapa? Ning kono ku tulisane ku, Yayang bae tek tulisnya ku dan dia. Oh, anu bariga. Yayang Aat beli kelingan Mimi.
aku. Yayang yeyeng, yayang yeyengku karo bocah lanang sing aran Aat. Nggih. Wong Wanantara. Bakal Wanantara manok. Puruh aran artis Susi Arjeti kah. Ah. Kok wong Wanantara ana Susi Arjeti kah. Nirwana Mandala Sakti. Oh, bokat betanggane ya Mi ya. Kone njaluk foto Mi. Jaluk foto maning. Urusi jaluk foto. Beresaken dingin masalah duit sira. Itung ana pirang atus juta, toli bocah lanange ditekani, niat bener-bener beli. Lamun ora niat bener-bener ngawin sira, jaluk dibalekna duite. Ya wis Mi, kulane pamit ya Mi. Koyong mana? Gawa polisi ana 16 mah. Wong beli de duitku. Kone bayar polisine priben. Bokatan bocah kune melilit, bokan bocah kune beli bener ora Kurnia. Jadi wani antas sirane dewekan ku. Ya wani. Miskin mah dewekan dingin, kok bakal beli bener beli niat bayar apa boleh buat. Agi kloyong mana? Permisi ya Mi. Kulane miyang kene Mi. Kloyong. Mi. Kurnia miyang ya Mi. Idi. Astagfirullahaladzim, Allah. Tiwas mah kita sembayangan teman-teman wirid dan teman-teman dongakna anak. Kari-kari sing didongak-dongakna aja. Wayah kirimaning gong lanang baik, anggo toro gong lanang baik. Bareng anaknya kita ngomongnya blebab-blebab kaya kanan karena idane bisa beli ngomongnya ya. Ah meneng ah. Kita harapan meluan sing guri. Lamunan ting bating buat salanang kuen orang gelem ngawin. Atau orang gelem balik na duite, saya laporkan kepada polisi. Ya boleh bu, ya boleh. Termasuknya itu penipuan. Nang, ajak ke layata nang, ajak ke swening petamanan buat ketemu buta. Ayo, silakan aja lu dibendrong. Mimin arepan nyusul Kurnia, arep maning Walantara aja, arep deleng. Buat salah nangiku kayak ngapa sih, kok si anaknya kita bro-broan payahku. Ayo nang, ajak ke suen. Sarena di sesi empang ngarapatkan dua nana jungjunan ngarapatkan maduana bapak hajat ibu hajat. Kaji sarang kang wargine keding eman sayang selawase nyuwun tulung mawang dumateng mama yeyen mama yeyen mama yeyen sarang yuk kaji keding mimi kaji. Pauji putra dewek sing duwe pauji putra dewek mama yeyen kakange majikan sing paling sayang mimi kaji sing ditembangi minangkane sing duwe pauji putra dewek mimi kaji Teganing larane ora tega maning patine gedengan mami mikaji sing duwe pauci putra dewe. Rai lo bocah ya kosi kikin sira madina balik.
Lagi biduan, wong sing ayu-ayu mbok kok sih. Begitu brong langsung. Wedan iku ana wedan wae. Iya ana wong edan ta. Wong edan ta. Iya ndek ana wong edan awas te Mimi Kaji ana wong edan. Anak iku. Ana wong edan nganggo klambi apa nang wong edan nek ku. Klambi cowa. Awas wong edan nganggo klambi cowa awas. Tuling gawa cotom bling nang gawe cotom bli awas. Gawa wae cotom mireng wae. Coto mireng tuling gawa apa maning nang bawa ke bulan soa kien bocah edane mah bocah segle iku ngono mesti padha mengkel bae wis karuan beyekan lagi padha mengkel padha pating prang tiut kok petu pating pretek ora gila-gila nang jare dewek nakitake.